A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa kharaja ala qaumihi minal mihrabi fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa 'ashiyya. Ya Yahya khudhil kitaba biquwwah wa atainahul hukma sabiyya. Fa kharaja mongko metu sapa Zakaria. Nabi Zakaria metu ala qaumhi ing atase kaum Zakaria minal mihrabi saking masjid. Ai al masjid tegese masjid. Wa kanu lan ana sapa kaum ana iku yang tadziruna padha ngenti-ngenti sapa kaum. Ngenti-ngenti fatkahu ing buka lawange Zakaria. Li yusallu supaya salat sapa kaum fihi ing dalem mihrab. Fihi ing dalem mihrab bi amrihi kelawan perintah Zakaria. Bi amrihi kelawan perintah Zakaria alal adati ing atase kulino utawa adat. Fa auha mongko awe isyarah sapa Zakaria. Ai asyara tegese awe isyarah sapa Zakaria ilaihim maring kaum. Ang sabbihu tegese salato sapa sira. Ai salu tegese salato sapa sira kabeh bukrotan ing dalem wektu isuk wa asyan lan ing dalem wektu sore. Maksude awa ilan nahari tegese ing dalem pira-pira kawitane rina wa awakhirahu lan ing dalem pira-pira akhire nahar alal adati ing atase kebiasaan. Fa'alima mongko ngerti sapa Zakaria. Biman ihi kelawan nyegai Zakaria min kalamihim saking gunemane nas. Hamlaha ing ngandute imro'ah. Hamlaha ing ngandute imro'ah. Biyahya kelawan Nabi Yahya. Wa ba'da wiladatilan ing dalem sawise oleh nglahirakene wa ba'da wiladatilan ing dalem sawise lahire Yahya bisanatani kelawan 2 taun kala dawuh sapa Allah taala lahu maring Yahya. Ya Yahya khudil kitaba biquwwah. Ya Yahya he Yahya khud ngalapo sapa sira alkitaba ing kitab Taurat, ayat Taurat tegese Taurat. Oleh ngalap cecekelan bikuwatin kelawan lempeng tenanan, ay bijidin tegese kelawan tenanan. Wa ataina lan paring sapa ingsun hu ing Yahya al hukma ing hukum kenabian, ay an-nubuwah tegese kenabian. Sobian hale isih cilik. Ibna salasi sinina rupane anak telu piro-piro tahun. Jadi Allah memberi keajaiban bagi orang yang mempercayainya. Di antaranya punika Nabi Zakaria sangat mempercayai bahwa Allah akan memberikan atau mengabulkan doanya. Di antara doanya Nabi Zakaria punika di usia 120 tahun dan istrinya usia 98 tahun meminta untuk diberi putra agar untuk melanjutkan misi dakwahnya. Akhirnya diijabah dening Allah. Nabi Zakaria matur, Rabbi anna yakunu li ghulamu wa kanat imraati aqira wa qad balagtu minal kibari ya Gusti, bagaimana mungkin kula gadah putra wong kula niki mpun sepuh, bojo kula nggih pun gabuk. Dawuh Gusti Allah untuk menunjukkan kudrohe pangeran huwa alayya hayyin munuki monggo aku gampang wa qad khalaqtuka min qablu alam taku syai'a to saurunge kowe urip dibiyen kowe ora rupa apa-apa ya iso urip. Akhirnya terus napa tanda-tandane Gusti nek kula niki mangke ajeng gadah putra qala rabbi ja'ali ayah mugi panjenengan maringi ayat alamat sing nuduhke nek bojo kula niku hamil. Terus dijawab kalih Allah, ayatuka alla tukalliman nasa salah yaling sawiya. Pokok nek wis kowe ora iso ngomong 3 dino, 3 bengi, kok kowe ora iso ngomong, muisete mung isyarah diding tok, mongko iku tandane sudah hamil istrimu. Wong jaman biyen durung enten apa tespek. Fa kharaja ala qaumihi minal mihrab. Ketika kaum Nabi Zakaria niki ngentosi, biasanya Nabi Zakaria jam sakmene metu saka mihrab arep ngimami salat. Arep ngendikan mboten saged, arep dawuh mboten saged. Akhire fa'auha ilaihim. Nabi Zakaria niki terus maringi isyarah, nganggo tangane, nganggo kedepane, pokok maringi isyarah. Supaya nglakoni salat ing dalem wektu isuk lan wektu rina. Awale awan karo akhire awan. Badhe ngoten niki termasuk mukjizate
Nabi Yahya. Siji, Yahya itu nama yang dipilihkan oleh Allah. Jadi ora ono nabi saurunge sing dipilihno Allah jenenge kejaba napa? Yahya. Nabi-nabi rasul niku menggunakan nama daerahnya masing-masing, tapi Yahya niku nama yang dipilihkan oleh siapa? Allah. Ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Wes. Terus nomor loro, nabi sing diutus dening Allah mulai cilik. Jadi Nabi Yahya niku oleh wahyu mulai umur 3 tahun. Cilik. Ya Yahya khudhil kitaba bi umur 2 tahun. Yahya cekelono kitab Taurat sak kenceng-kencenge, maksudnya pelajari betul kitab Taurat. Wa atainahul hukma sabiyya, dan aku beri kenabian, derajat kenabian kepada Yahya di usia kecil, yaitu usia 3 tahun. 3 tahun sak piro wis dadi nabi. Masya Allah, niku nek gak wong pilihan mboten enten. Nek gak wong pilihan mboten enten. Umur 13 tahun cek pelayon ra karu-karuan. Niki umur 3 tahun wis dadi sapa? Nabi. Wa hananan min ladunna wa zakah wa kana taqiyya. Wa hananan lan krana rahmat, tak piringi rahmat. Wa atainal hukma wa hananan ing rahmat ay rahmatan tegese welas asih linasi maring menungso miladuna saking ngersa ingsun ay min indena tegese saking sanding ingsun. Wa zakatan lan awe sedekah ay sedekatan alaihim ing atasin nas. Wa kana la ono sapa Yahya iku taqiyan kang takwa marang Allah. Ruyatin riwayataken napa ana hustune Yahya iku lam ya'mal orang lakoni sapa Yahya khotiatan ing keluputan. Walam yahum malan orang nejo sapa Yahya biya kelawan khotiah. Masya Allah. Nabi Yahya niku diparingi kenabian di usia kecil, usia 3 tahun. Di samping ngono Nabi Yahya niku duwe sifat welas sing banget. Dadi ku hamba nek pengen parek Allah kudu duwe welas ning ngene menungso. Aja mentolo, aja ngani ngoyo. Sing welas karo menungso. Engko kowe parek Allah. Tak kei kasih sayang saka ngersa ingsun wa zakatan. Terus Nabi Yahya niku ahli bersedekah. Nah iki. Berarti wong parek Allah niku wong sing ahli napa? Sedekah. Ora ahli menerima sedekah. Aja diwalik. Nek kowe parek Allah kudu ahli sedekah. Aja ahli menerima sedekah. Welas ning menungso, ahli sedekah, wa kana taqiyya. Nabi Yahya niku tiyang ingkang takwa. Maksudnya takwa niku mboten nate nglakoni dosa, mboten nate nglakoni keluputan. Kok jemeneh nglakoni, pingin mawon mboten. Lah nek kowe ora ngarah iso. Kowe iku ning kene nglakoni iku kadang kepeksa, keapian kadang kepeksa. Anggitmu cek pengin nglakoni dosa wae. Pengin nyegat cah wedok-wedok ning pinggir dalan. Pengin seruit-seruit. Terus pengen gondrong terus rokokan, wah lah enak yo. Neng pinggir dalan nyegati mbak-mbak terus seruit-seruit gondrong, walah. Ya Allah, ini mung kepinginanmu. Tapi ora hasil perkara terbentur karo peraturan. Tapi ora apa-apa. Suwe-suwe rak yo kulino, pancen nafsu niku rak kudu dicegah. Wan nafsu katifli intum mihilu syab'ala khubir rodoi wa intaftimhu yang Fatimu. Nafsu iku nek gak mbok cegah dhewe, ora mbok sapeh dhewe, ya nafsumu akan liar. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Zakaria ni ora tau nglakoni dosa, ora tau nglakoni salah. Kok jumeneh nglakoni pingin wae ora. Nek kita kuwalik, kita niku asne pingin. Tapi kadang ya kadang ora. Tapi rahmate pangeran. Kowe pingin nglakoni dosa. Tapi terus kowe ora sida nglakoni. Lah ngono kuwi lho tambah oleh ganjaran. Pingin nglakoni dosa tapi sida ora dilakoni. Ngono ki tambah oleh apa? Ganjaran. Kowe pingin nglakoni keapian ora sida mbok lakoni, kuwi oleh ganjaran. Dadi cara kita ndang mlebu neraka niku kaya saru. Wis dikei fasilitas ngono cek klebu neraka wis nemen cara nemen. Wong fasilitasnya piye? Pingin nglakoni elek ora sida oleh apa?
ganjaran. Pengin nglakoni apik ora sida oleh apa? Ganjaran. Rak ganjaran tok. Lah repote kowe pengin elek terus kok lakoni lah kuwi lho. Yang mlebu neraka ya kuwi, pengin nglakoni elek terus kok lakoni lah kuwi, masalahmu kuwi. Pun kula lajengaken. Wa barram biwalidayhi wa lam yakun jabbaron nasiya. Wa barronan wong kang bagusi. Bagusi biwalidayhi kelawan wong tuwa lorone Yahya. Ai muksinan tegese wong kang bagusi ilaihi maring walidayhi. Walam yakun lan ora ana sapa Yahya ora ana iku jabaron kang sombong, ai mutakabbirun tegese wong kang murba mesiksa. Asian tur kang duraka ai asian tegese wong kang duraka li rabbihi maring pangerane Yahya. Dadi Nabi Yahya niku nabi sing bekti ning wong tuwa lorone. Berbakti kepada kedua orang tuanya. Maksudnya bekti niku nglakoni kaapian apa wae kanggo wong tuwa lorone. Apa sing nyenengno kanggo wong tuwa lorone. Mulane kowe nek uripmu sukses, ora ana cerita anak sukses sing durhaka, ora ana ceritane. Perkara siksane Gusti Allah sing diwujudno ning alam donya niku antarane yaiku wong sing durhaka ning wong tuwa lorone. Nomor loro wong sing lakoni zina, lacut. Wong kok durhaka, dhek siksane rasa ngenteni ning akhirat, ning alam dunya wis dilarang. Lah wong nek bekti ning wong tuwa, ora usah ngenteni ning akhirat penak. Ning alam dunya wis dikai napa? Kepenak. Mulane ning Sumatera ana cerita jenenge Malin Kundang. Terus nek ning Arab ana sing jenenge sapa? Alqamah. Sapa? Alqamah. Nek ning Jawa ning cerita sapa? Ande-ande lumut, wong Jawa kok ora ngerti. Nek ning Sumatera ning cerita apa? Malin Kundang. Nek ning Arab ning cerita Alqamah. Lah nek ning Jawa ning cerita ande-ande lumut. Ande-ande lumut. Ande-ande lumut. Iku ana bawang merah, ana bawang putih, sing sitok bawang apa coklat apa kae lho. Lah iku akhire lah ngono kuwi. Akhire kita nih kadang-kadang terinspirasi. Sing pinter, sing apik dadi kalah-kalah. Sing elek tukang bully, tapi tetep pokok endingnya menang sing apik. Kok ande-ande lumut tetep kena sing bocah apik. Pun berbakti kepada orang tua, tidak sombong dan tidak durhaka kepada Tuhannya. Niki Nabi sapa? Yahya. Wassalamun alaihi yauma wulida wa yauma yamutu wa yauma yub'atsu hayya. Wassalamun utawi keselamatan minna sangking ingsun iku alaihi ing atase Yahya. Nabi Yahya niku tak kei keselamatan yauma wulida ing dalem dinane dilairaken sapa Yahya wa yauma yamutu lan ing dalem dinane mati sapa Yahya. Wa yauma yub'atsu lan ing dalem dinane ditangekaken sapa Yahya hayyan hale wong kang urip. Ai fi hadhil ayyami tegese ing dalem ikilah pira-pira dina al mukhawafati kang den wedeni. Alati yaro kang weruh sapa Yahya fiha ing dalem ayyama ing barang lam yaro kang ora weruh sapa Yahya hu ing ma qablaha ing dalem sadurunge ayyam. Bahwa mongko utawi Yahya iku aminun wong kang aman fiha ing dalem ayyam. Kita tahu bahwa tengriki ayatnya pripun Nabi Yahya iku tak kei keselamatan nalikane lahir, nalikane kapundhut, nalikane tangi saka kematian. Padahal dalam sejarah dicatat Nabi Yahya itu matinya dalam keadaan dibunuh. Nabi Yahya diburu oleh orang-orang Rom, oleh prajurit-prajurit Rom. Loh, dibunuh kok selamat? Nah, ini perbedaannya. Ketika orang walaupun dalam keadaan terbunuh menetapi iman, DE memperjuangkan iman walaupun mati iku luwih selamat. Jadi bahasa selamat niku bahasa hakikat. Ana wong ahli ibadah numpak motor goncekan karo wong tukang mabuk, kecelakaan, dadak sing ahli ibadah mati. Matine wong ahli ibadah luwih selamat timbang uripe wong tukang mabuk najan ijek urip. Wong urip tukang mabuk iku ora selamat. Tapi wong najan mati nyekeli iman lan amal saleh iku tetap selamat. Mulane teng mriki keselamatan
kanggo Nabi Yahya ing dalam dina laire, ing dalam dina mati lan dina kebangkitane. Berarti keselamatane Nabi Yahya ing dalam hakikat. Karena Nabi Yahya kabudute dipejahi. Pun sakniki menceritakan tentang Maryam. Jadi Nabi Zakaria mengajarkan tentang Allah memberi keajaiban bagi orang yang mempercayainya. Saiki Maryam, wadhkur fil kitabi Maryam idin tabadat min ahliha makanan syarqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basyaran sawiyya. Wadhkur lan nuturna sapa sira Muhammad fil kitabi ing dalam kitab Quran, ay Al-Qur'an tegese Al-Qur'an. Kowe nuturno nyeritake Maryama ing Maryam, ai khabaroha tegese khabari Maryam. Ketika napa? Idin tabadat ai hinan tabadat tegese ing dalem nalikane nyingkri sapa Maryam. Nyingkri sapa Maryam min ahliya saking keluargane Maryam makanan ing panggonan syarqiyan kang arah wetan omahe. Syarqiyan kang arah wetan omahe. Ai itazalat tegese nyingkri sapa Maryam fi makanin ing dalem panggonan nahwal syarqi ing arah wetan minat dari saking omah. Patakhodat mongko ngalap sapa Maryam min dunim saking arai ahli hijaban ing aling-aling. Ai arsalat tegese nglembrehaken sapa Maryam sitron ing aling-aling tastatiru kang gawe aling-aling sapa Maryam litafliya supaya buka sapa Maryam roksaha ing sirahe Maryam authiyabaha utawa dodote Maryam autaltasila utawa adu sapa Maryam min haidiha saking haite Maryam. Farsalna mongko ngutus sapa ingsun ilaiha maring Maryam ruhana ing Jibril. Jibril tegese Jibril. Ing Jibril ingsun Jabrail tegese malaikat Jibril. Fatamatsala mongko membo-membo sapa Jibril. Fatamatsala mongko membo-membo sapa Jibril laha maring Maryam. Ba'dalu besiha ing dalam sawise nganggone Maryam. Ba'dalu besiha ing dalam sawise nganggone Maryam siabaha ing dodote Maryam. Malaikat Jibril membo basyaron ing menungso sawiyan kang sempurna. Basyaron ing menungso sawiyan kang sempurna. Maksudnya aita mal khalqi tegese kang sempurna kedadeane. Maryam itu menggambarkan wanita suci yang difitnah. Wanita yang tidak pernah melakukan perzinaan. Karena dari kecil dia oleh ibunya yang bernama Hannah sudah dipasrahkan Nabi Zakaria untuk tidak keluar dari mihrab. Dee urepe mung neng masjid. Dahar dapat suguhan saka langit. Ora tau metu. Lah metu pendak adus. Metu pendak buka nikope, metu pendak napa nek ngarani adus saka khete. Lah ini kejadian ketika izin tabadat min ahliha makanan syarqiyya. Ketika Maryam menyendiri dari keluarganya ke arah timur rumahnya. Kemudian dia menggunakan tirai satir untuk penghalang agar dia bisa membuka kepalanya, bajunya dan mandi. Kemudian aku mengutus kepadanya malaikat Jibril. Sing malaikat Jibril niku membawa wong lanang sing ganteng sing sempurna. Iki karo Imam Jalaluddin ditafsiri ba'dal siapa karena utek-utekmu kan ora patek genah. Iki berarti wayah Maryam muda terus malaikat Jibril mlebu lho. Kowe piye kok? Padahal umpama wong sing akale sempurna wis ora usah diterangno ba'dal siapa wis ngerti. Malaikat niku ora iso ndelok aurate wong wedok. Mulane Kanjeng Nabi kan nate nalikane Sayyidah Khadijah piyambake angsal pertama wahyu Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Terus cerita
dengan Sayyidah Khadijah, dan itu sudah sangat diharapkan. Kemudian Sayyidah Khadijah menemui pamannya namanya Waraqah bin Nawfal. Terus si Waraqah bin Nawfal, hadan namus alladzi ja'a bihi Musa. Duh, iki makhluk malaikat sing teko ning gone Nabi Musa. Terus Khadijah tanglet. Tanda-tandanya apa ngene diceritakan. Akhirnya suatu saat ketika Rasulullah berada di tempatnya Sayyidah Khadijah, Rasulullah mendapatkan wahyu, malaikat Jibril datang. Sayyidah Khadijah apa nek buka auratnya sithik, langsung Rasulullah dawuh, kok ora rene, kok langsung hilang. Terus ditutupi neh rawuh malih. Lah, iki aja mbok bayang kok Maryam wayah adus terus malaikat Jibril rawuh yo ora yo khilaf iktirat karo sing yo ora, maksudnya wis kelambenan, wis nutupi aurat kabeh, lagi malaikat Jibril rawuh membo menungso sing sempurna. Sing paling disenengi malaikat Jibril niku membo setunggal Difyah Al-Kalabi. Iku sahabat sing paling ganteng, iku Difyah Al-Kalabi. Terus nek gak ngono pokok membo wong lanang sing ganteng-ganteng. Niku malaikat. Ojo mbayangno malaikat Jibril cuma membo wong lanang merongos keriting, ora mungkin. Ora mungkin. Dadi sing elek-elek aman, ora ngarah dimemboni kowe iku. Sing elek-elek aman, ora ngarah dimemboni. Akhirnya terus qalat inni a'udzu birrahmani minka in kunta taqiyya. Qalat ngucap sapa Maryam, inni stune ingsun iku a'udzu nyuwun pangreksa ingsun birrahmani kelawan Gusti Allah kang Rahman minka saking sira ing kunta lamun ana sapa sira iku taqiyan wong kang wedi Allah. Fatan tahi mongko nglereno sira anni saking ingsun bita'awuzi kelawan ta'wud ingsun. Qala innama ana rasulu rabbik li ahabalaki ghulaman zakiyya. Qala ngucap sapa Jibril, innama ana ing pestine utawi ingsun iku rasulu rabbika. Iku rasulu rabbiki. Utusane pangeran sira. Li ahaba supaya paring sapa ingsun laki maring sira ghulaman ing anak zakiyan kang suci. Maksudnya bin nubuwati kelawan sifat dadi nabi. Bareng malaikat Jibril mlebet, Maryam matur, aku berlindung kepada Allah darimu bila engkau punya rasa takwa, punya rasa takut. Berhentilah, keluar dari sini. Malaikat Jibril jawab, sesungguhnya aku adalah utusan Tuhanmu untuk memberikan kepadamu anak yang suci, yaitu anak yang akan diangkat menjadi nabi. Qalat anna yakunu li ghulamu walam yamsasni basharu walam aku baghiya. Qalat matur sapa Maryam, anna hale kaya apa, bagaimana mungkin yakunu ana iku li kedue ingsun sapa ghulamun anak lanang walam yamsas lan ora ngepok ni ing ingsun sapa basharun menungso. Bitazawujin kelawan nikah. Aja poknane rabi nikah. Walam akulan ora ana sapa ingsun iku baghiyan wadon kang zina, aizaniatan tegese wadon kang zina. Bagaimana mungkin aku akan punya anak laki-laki sedangkan aku tidak menikah? Aku tidak disentuh oleh laki-laki dan aku bukan orang yang pezina. Qala kadzarik. Qala rabbuki huwa 'alayya hayyinu wa linaj'alahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amram maqdiya. Kala jawab sapa Jibril, al-amru ta'i perkara iku kadzarik kaya mengkono-mengkono anak lanang. Iki kedadean tenan anak lanang iki. Min khalqi hulamin nyatane saking dadekaken anak lanang mingki saking sira min ghairi abin saking tanpa bapak. Ini akan terjadi. Sira bakal duwe anak tanpa bapak. Kala dawuh sapa rabbuki pangeran sira wadon huwa utawi khalqu hulamin alaya ing atase ingsun iku hayyinun kang gampang. Bi ayung fakho gambare yen to den damu. Utawa ngene, bi ayang fakho. Kelawan yen to ndamoni bi amri kelawan perintah ingsun sapa Jibril malaikat Jibril fiki ing dalem sira wadon. Fatah mili mongko meteng sapa sira bihi kelawan hulam. Wadi kauni malan anane perkara tukira kang den tuturaken apa mah. Ana iku fi maknal ilati ing dalem artine alasan. Utifa kang den atofaken.
bihi kelawan ma apa walina ja'alahu ayatal linnas walina ja'alan dadekaken sapa krana dadekaken sapa ingsun hu ing ma ayatan ing tetenger kang nuduhaken linnasi maring menungso ala kudratina ing atase sifat kuasa ingsun wa rahmatan lan dadi rahmat minna saking ingsun liman maring wong amanah kang iman sapa man bihi kelawan Isa wa kana lan ana apa khalquhu kedadiane Isa wa kana lan ana apa khalquhu kedadiane Isa ana iku amron perkara makdiyan kang den pesti bihi kelawan amron fi ilmi ing dalam kebukae ilmu ingsun fi ilmi ing dalam kebukae ilmu ingsun fanafakha mongko niup nyebul sapa Jibril malaikat Jibril fi jaibi zir'iha ing dalam gulon klambi kurunge Maryam fa ahasat mongko ngrasa sapa Maryam bil hamli kelawan meteng fi batniha ing dalam metenge Maryam musawwarun hale kang den rupakaken anak akhirnya gampang kanggo pangeran ngono ki ora angel gampang sira bakal duwe anak lanang sing dadi nabi kanggo nduduhke ning gone menungso nek ingsun Allah sanggup nggawe anak tanpa bapak tapi iki nggo aja nggawe alasan lho ya wa rahmatan minna kanggo welas asih sangka ingsun dengan adanya Nabi Isa bagi orang-orang yang mempercayainya dan kejadian ini akan terjadi perkara wis dipesti Allah nek bakal ono Nabi Isa akhirnya malaikat Jibril niku nyebul gulon klambine Maryam disebul Maryam langsung kroso jadi ibunda Maryam kroso nek langsung hamil jadi peristiwa penyebulan terus hamil melahirkan itu hanya 1 jam. Jadi peristiwa apa? Penyebulan terus apa? Hamil terus apa? Melahirkan itu hanya berapa? 1 jam. Sebentar sekali. Winginane ning ndi ana wong ngaku-ngaku. Ana wong ngaku-ngaku nek arep di apa nek ngarani diperiksa polisi gara-gara dia ngaku hamil sama suami. Soalnya wong-wong yo ora ngerti nek hamil. Dadi yo wetenge rada trepes, ngerti-ngerti melahirkan heboh. Wong ora duwe bojo kok nglairno. Dan dia membuat pengakuan bahwa wong Maryam saja bisa melahirkan tanpa bapak. Yo menawa aku ki yo lahir tanpa suami. Bareng nglairno heboh dicekel polisi dites DNA anake jebule iku anake bojone jadi saurunge pegatan jadi bengi gawe anak isok pegatan lah setelah masa iddah kan 3 bulan lah iku 9 wulan lahir cuma wetenge wonge kan cilik dadi ora ketok matanya 9 bulan berarti setelah 9 bulan nggak punya suami dadak melahirkan. Oh jebule dites DNA dadak manine bojone. Mulane idahe sakwis selamat kok wonge rong rabi neh. Umpama rabi neh blidru lho kuwi. Ya to umpama sakwise idah kan meteng 3 wulan. Sakwise idah kan meteng 3 wulan wisan. Terus nikah dalam keadaan tidak tahu dia hamil. Engko ora dinisbatno ning lah iku rahasiane kena opo ket aqallul hamli iku kudu 6 wulan soalnya nek gak dikai batasan 6 wulan nek hamil ini jajal hamil kan kepangkas 3 wulan salah satu guru iso 3 wulan iso 4 wulan lah umpama iku dudu anake bojone kan konangan mesti anak zina iso dipahami ya iku hikmahe kena opo aqallul hamli sittatu asyurin on. Lah nek Maryam keren berapa prosesnya 1 jam jadi penyebulan hamil karo apa melahirkan itu proses berapa 1 jam fahamalathu fantabadat bihi makanan qasiyah
Fahamalat mongko ngandut sapa Maryam hu ing Isa fantabazat mongko nyingkre sapa Maryam bihi kelawan gawa hamel makanan ing panggonan kosian kang adoh baik dan tegese kang adoh min ahliha saking keluargane Maryam. Fa aja ahal makhadu ila jid'in nakhlati qalat ya laitani mittu qabla hadza wa kuntu nasyam mansiya. Fa aja mongko teko ha ing Maryam aja teko biya kelawan Maryam apa al makhadu nglarani mana. Ai wajaul wiladate tegese nglarani mana. Ila jid'in nakhlati maring pange wit kurma. Jadi duduk di bawah pohon kurma. Litak tamida supaya tetanggenan sapa sira alaihi ing atase jid'in nakhlah. Fawaladat mongko nglahiraken sapa Maryam. Walhamlu tawi meteng wa taswir lan ngrupakaken anak wal wiladatu lan babaraken iku fi saatin ing dalem mangsa sak jam. Umpama Gusti Allah kersa sak kedepane mripat ya mampu, tapi sing ora mampu makhluke. Wong hamil meteng ya butuh persiapan. Ini persiapan 1 jam sudah sangat luar biasa. Mau sak kedepan langsung lahir ya iso. Tapi gak kena nggo pelajaran apa yang kita ambil hikmah darinya. Lagi akhirnya kita ambil hikmah. Ketika datang hamil, tahu dia kerasa, dia menghindar. Dia mencari tempat yang jauh dari keluarganya, berada di bawah pohon kurma supaya iso senden. Qalat ngucap sapa Maryam, ya laitani, duh pingin ingsun. Ya ditambih ya iku kanggo iling-iling, duh kepingin ingsun iku mitu mati sapa ingsun qoblada ing dalem sadurunge ikhlas perkara nglairno anak. Yo kok duwe anak kok tanpa bojo. Ini ndang mati ya wa kuntulan ana sapa ingsun iku nasyan. Iku nasyan. Suwi-wiji kang kesandung. Ini ndang kesandung terus mati mansian kang den lalekaken. Aisyah antegese siji matrukan kang den lalekaken layu rafu kang ora den weruhi apa syek wala yuzkar lan ora den tuturaken apa syek. Jenenge wong setiap ada ujian pasti sok. Maryam wanita suci yang tidak pernah melakukan zina, wanita suci yang hanya hidup di mihrab, ngerti-ngerti hamil coba piye. Ya lumrah umpama wa kuntu nasyaman si umpama gak ono kejadian iki, umpama aku gak nglairno dan aku hanya kesandung terus mati dilupakan orang. Padha karo kowe dhek nguri Sahri apa piye? Ono tanda 2 Mas apa dek aku hamil. Lebih baik aku mati saja cara. Wah, betul-betul saking soke. Saking apa? Soke. Lebih baik aku mati Mas daripada engkau tidak mau bertanggung jawab. Aku mau bertanggung jawab Dek, tapi aku kan usiaku belum matang, belum kerja, belum apa lah. Sing dinane wayah nglakoni sing mbok pikir apa to ri. Sing dinane mbok pikir lho, sing mbok pikir apa bareng wis dadi kok ora gelem tanggung jawab. Mulane aja geleman. Banyak anak-anak yang masa depannya hancur mung gara-gara kepenake sak klenteng, lorone sak 3 rendeng. Oh, penake sak klenteng, lorone sak 3 rendeng. Bismillahirrahmanirrahim. Pun kula lajengaken. Nek nikah oleh, nek zina ora oleh. Nek nikah oleh, tapi nek zina ora oleh. Bismillahirrahmanirrahim. Nek bojo aja dipisah, aja dipegat. Nek ditambah oleh. Ngono. Oh, ala Sahri guyu ya cocok ngono. Nek karo bojo aja pisah. Nek iso apa? Tambah. Wes, iki dalam keadaan soke sapa? Maryam. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Fanata mongko undang-undang sapa Jibril ha ing Maryam min tahtiha saking ngisor-ngisore Maryam. Ai Jibril. Karena ono sapa Jibril iku asfala ono nggon luwih ngisor minha tinimbang saking Maryam. Karena Maryam ada di bawah pohon kurma. Malaikat Jibril ada di sebelah bawahnya.
Dawe malaikat Jibril ala tahzani, ojo prihatin sapa sira Maryam. Gak usah susah Maryam. Qad ja'ala teman-teman dadekaken sapa rabbuki pangeran sira. Tahtaki ana ngisor sira dadekaken sarian ing bengawan. Sampeyan ndang mengisor, Allah Tuhanmu telah menjadikan tempat di bawahmu inus sungai. Aina harama ing tegese bengawan banyu. Kana kang ana apa mak iku ing kota apegot apa mak. Jenenge wong lairno niku rak butuh bebersih, butuh resik. Mulane terus saiki ana jenenge ghuslul wiladah. Ana jenenge adus karena setelah apa? Melahirkan. Wa huzi ilaiki bijin nakhlati tusakit alaiki rutaban janiya. Wa huzi lan ngorek-ngorekno sapa sira Maryam. Maksude dirok kurmane dirok. Ilaiki maring awak sira. Bijin nakhlati ing papahe wit kurma. Dadi pohon kurma iku rok, paham ngerok napa mboten? Diubah-ubahke. Kanat ana apa nakhlah iku ya bisatan kang garing, wal ba'u taiba iku zaidah. Tu sakit mongko bakal rontok. Asluhu tawi asal itu sakit iku bita aini kelawan tak loro. Tata apa nek arane? Tata fa'ala iya tafa'alu tata sakoto. Kubilat den bal malik kulibat den wali apa asaniatu tak kagem pindho sinan ing sin. Wa uthi malan den itu kemaken apa tak fisini ing dalem sin wa fikiraatin tarokaha. Wa fikiraatin lan iku ing dalem siji qiraah tarkuha utawi ninggal tak tu sakit. Alaike ngatasé sira wadon apane rutuban kurma telese. Tamyizun ya iku dadi tamyiz janian kang mateng. Janian kang mateng. Sifatuhu yaiku dadi sifate rutop. Maryam, kamu jangan bersedih, jadi Jibril. Turunlah ke bawah, di situ disediakan oleh Allah sungai. Di situ ada pohon kurma, gerakkan tanganmu untuk akhirnya kurma ini digerakkan ke Maryam, kemudian rontoklah kurma-kurma yang mateng. Fakuli washrobi wa qurri aina fa imma tarajinna minal bashari ahadan fakuli inni nazartu lirrahmani shauman falan ukallimal yauma insiya. Fakuli mongko mangan sapa sira wadon minar rutubi saking kurma. Washrobi lan ngombe sapa sira wadon minasari saking banyune bengawan. Wa qurri lan anteng sira apane ainan mripate bil wawi kelawan wawu. Tamyizun yaiku tamyiz muhawwalun kang den leh minal fa'il. Aili takorro supaya anteng apa ainuki meripat sira wadon bihi kelawan walad. Etas kunat kese anteng sapa sira. Falatat mah mongko aja mengu sapa sira ila ghairihi maring liyane walad. Fa imma tarayinna mongko ana kalane ningali lamun to ningali sapa sira Maryam. Fihi ku tetep ing dalem imma idghamu nuni in utawi idghamaken nune in asyartiyati kang bangsa syarat fima ing dalem azaidah. Khudifatin buang minhu sangking taroyinna apa lamul fi'li lam fi'il wa ainuhu lan aini fi'il wa lukiat lan denleh apa harokatuha harokate ain ala ro'i ngatas sira wa kusirat lan den kasra apa ya udhamir lil dika isakinani krana tetemunane huruf mati loro. Nek kowe ningali anakmu terus ana wong ningali minal basari saking menungso ahadan ing wong suci. Fayas alum mongko takon sapa akad ki ing sira an waladaki waladiki saking anak sira. Fakuli mongko ngucap sapa sira Maryam inni stune ingsun iku nazar sapa ingsun al yauma ing dalem iki dina. Inni stune ingsun iku nazar sapa ingsun lirrahmani maring Gusti Allah kang Rahman soman ing ngeker saking guneman. Poso bisu. Ai imsakan tegese ngeker. Anil kalami saking guneman fi sya'nihi ing dalem tingkai walad. Wa ghairi lan liyane walad minal unasi saking pira-pira menungso bidalilin kelawan dalil. Falan ukal lima mongko ora guneman sapa ingsun ora guneman al yauma ing dalem iki dina insian ing menungso. Akhirnya Sayyidatuna Maryam atau Ibunda Maryam iki menggerakkan dengan sekuat tenaganya pohon kurma sing dienggo senden.
Akhirnya pohon kurma ini rontok. Kemudian gawe malaikat Jibril, makanlah dari kurma itu, minumlah dari air sungai itu, kamu akan punya tenaga. Kemudian fokuslah untuk memandang anakmu, fokuslah untuk merawat anakmu. Lah, dari perintah malaikat Jibril kongkon gerakno wit, ini berbanding terbalik dengan apa yang terjadi di Nabi Zakaria. Nabi Zakaria itu menantikan keajaiban. Tapi Maryam ini membuat kita tahu bahwa untuk sekedar makan saja harus bergerak. Sayyidatuna Maryam iku ning kamar diduki terus panganan karo pangeran. Nalikane perawan ning mihrab kan dikai malaki hadza qala huwa min indillah. Iki apa Maryam? Qalat huwa min indillah. Iki komune Gusti Allah. Ketika Maryam ning jero kamare panganan apa-apa diparingi Allah. Tapi dalam keadaan sakit, dalam keadaan melahirkan, dikongkon ikhtiar. Obahno kurma kok ceblok kurmane. Iki dikai pangeran Bengawan ndang ngombe banyune. Artinya kita ketika mendapatkan kesulitan, maka yang harus dilakukan ketika engkau seperti Nabi Zakaria, pertolongan akan datang. Tapi ketika engkau bersikap seperti Maryam, mitu qabla hadza wa kuntu nasyam mangsiya, kamu harus ikhtiar. Jadi karek makom derajatmu neng ndi? Nabi Zakaria apa Maryam? Nek kira-kira awakmu kok dikai masalah kok susah terus, berbanyak ikhtiar. Tapi nek kue ku dikai masalah kok tenang, perbanyak tawakal, Allah akan mendapatkan solusi, akan mendatangkan solusi. Lagi untuk sekedar makan kurma dikongkon apa ngeyok ngerok wah kurma. Wes. Kemudian fokuslah terhadap anakmu, fa imma tarayinna minal basyari ahadan faquli inni nadzartu lirrahmani shauman falan ukallimal yauma insiya. Nek kira-kira sira ningali ana wong ngerti anakmu kuwi gendong anak. Lah wong urung nikah, ora duwe bojo. Lah kok duwe anak, alamat iki. Nek takok tentang anakmu jawaben, aku nazar karo Gusti Allah ora ngomong. Falan ukallirimal yauma insya, aku ora bakalan ngomong tentang anak ini. Nah, semono nek kowe iku duwe masalah, duwe apa yang berkaitan dengan privasimu, yo jawab. Kamu tidak usah tanya tentang hal yang tidak perlu engkau ketahui. Iki urusanku. Semakin banyak bicara, kok semakin gue menderita. Ya wis meneng. Kaya sing dilakoni sapa? Maryam, meneng. Bareng ngoten fa'atat bihi qaumaha tahmiluh. Kok jawabane, nek kowe kepengin takok tentang anak ini, bertanyalah kepada anaknya sendiri. Makanya dari ayat-ayat yang kita baca, kita belajar bahwa untuk mendapatkan pertolongan Allah, seperti Ibunda Maryam saja disuruh ikhtiar untuk menggerakkan tangannya untuk bergerak dari satu tempat ke tempat yang lain, baru Allah memberikan jalan keluar. Fa'atat bihi qaumaha tahmiluh wallahu a'lam.